Ya Gusti kang ngawasa Gusti kang maha tunggal. Minangka habiwiti panggal kamanjaran ing rikal dangan dalu punika. Kados dene para putra sampun samanten ganti sawega ing diri. Sigra aglar ora prindaning prajurit. Rop-rop sidam permanem datono sadawane kok bawalang aku malisik. Silering balat lan maruta. Kok pilih pinangka. Pinangka prabawane risang bapa. Awenipun badhe ambukani paglarane rikala jangan dalu puniki. Sampun kabiasa ing lagang maneka waraga rawe sat minangka tinggalane para luhur. Swasana lan kahanan tengah lagang tansaya endah. Ana ning kuku sing duka kang gumelur kang mangambar. Sampun larung gandane kadya sekar gadung. Usnya paripurna risang bapa Asugosasi. Anyadong sinugrani Gusti. Habiwiti panggalane rikala dangan dalu punika. Ayo kanca samapta ing gati sawega ing diri tak keparengake sira budhal nger ayo budhal nger. Sinuwun Bapak Prabu kula ingkang sowan sinuwun. Bapak Prabu Jumadong dawuh kula ingkang prapta marak sowan Jumadong dawuh sela kapal nyandhong marang sinuwun. Bapak Prabu wonten timbalan kula ingkang sowan Bapak Prabu nyandhong dawuh. Bapak Haryo kula ingkang sowan jalur alamat. Kene kira anak-anakku Boroget gedruk tak keparake sira marang son kadep marang jang ingsun. Sinuwun pangabekti kula kunjuk, sinuwun pangabekti kula kunjuk. Bapak Prabu pangabekti kula sakanta kunjuk Bapak Prabu. Tak tampa pangabekti kumpir kula. Ora liya penak tangga nyong adep gon sira lungguh. Nonje sinuwun. Sotapi sumpun dimugya waken lo dados kejiman dasar to sinuwun. Amuk panjang kula mongso. Wah.
Yesa kau sa kutu ikan tansah tu kita mata. Kepareng kepal kamat kan kita sami angin sami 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 ini pun rencana para putra. Dini binongko sang sangai kupon nanti sore ri kamat dengan menikah. Kaden nanti sore tingkat sasi. Jembatan bapak ingkang sampun kapatan saus kajiban papan tuwi panggilan kawula aturaken sak sekali dong semonggo bapak. Yun pangapunten. Matur nuwun dumateng Mas Jupri ingkang sampun paring medal pinanganten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung rumiyin sumangga kita sedaya tansah mulyakaken paraos lan puji sampun wonten ngarsa dalan Gusti Allah ingkang Maha dene rikalanggengan ing dalika kesenian jadilan turangga Arya Dita pun embani saking gedruk nyukumbara gebrak pentas wonten ing papan. Ugi boten sepen selawat salam kunjuk saha katatna wonten ngayunan dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sayektos kita antu-antu menggah sawal saha pitulunganipun awit donya dumugi benjang dinten yaumil kiamah. Dumateng ngarsanipun Bapak Lurah Kalurahan Bangun Kertoturi ingkang pinabekten wonten ngarsanipun Bapak Kepala Dukuh Padukuhan Juragan Bangun Kertoturi ingkang sagung kula hormati. Langkung-langkung sagung para sesepuh sesepuh ingkang cumandhuk wonten ing Padukuhan Juragan Bangun Kertoturi. Ugi boten langkung dumateng panjenenganipun Mas Riyanto pinangka pimpinan paguyuban kesenian jadilan Turangga Harya Seta langkung-langkung dumateng gedruk New Kumbara ingkang saterdanika sampun wonten ngajengan mbuka. Saestu mbok bilih kula kapiji ngersanipun Bapak Pimpinan Kesenian Jatilan Turangga Harya Seta matur wonten ngatanipun sagung para pamirsa kakung Soputri keparenga saestu mbok bilih kathah kekirangan saha kalepatan anggen kula matur keparenga nyuwun pangapunten. Ugi boten sepen saestu kula ngaturaken agung matur nuwun dumateng Mas Jibi, dumateng Mbak Yanti, langkung-langkung sedaya pradonga ingkang saestos dalem menika ngregengaken kiprahipun putra-putra Turangga Harya Seta saha putra-putra Gedruk Nyukumbara wonten saat lan wekdal punika. Ingkang saestosipun ing dameka gebrak pentasaken kesenian jadilan Turangga Harya Seta pun embani kiprahipun Gedruk Nyukumbara menika pinangka mahardya ulang tahun Gedruk Nyukumbara ingkang kaping 6. Mugi kanthi donga lan pangestu sagung para bapak para ibu
para pamirsa sedaya langkung-langkung dumateng sagung para sekolah tinggi ingkang pelenggah wonten ing padukan jurusan iki kesenian Turangga Harya Seta langkung-langkung gedruk nyukumbara tansah dipun paring kelancaran tansah dipun paring keselamatan nyuwun dipun ibaraken gendiranipun lan nyuwun dipun kondhangaken asmanipun kesenian Turangga Harya Seta saha gedruk nyukumbara saestu mbok pilih samangke putra-putra saking gedruk nyukumbara dalasan saking kesenian Turangga Harya Seta mbok pilih wonten kekiran saha kalebetipun anggenipun paring pasuguhan seni dumateng sagung para bapak para ibu sagung para pamirsa keparenga lumantar kula Bapak Riyanto dalasan panurut kesenian jadran Turangga Harya Seta langkung-langkung gedruk nyukumbara saestu keparing nyuwun pramila pinangka angaturaken tumpeng menika pinangka kagem anglaluri utawi maharya ulang taunipun gedruk nyukumbara mugi kawitan enggal menika dumugi sak lajengipun tansah pinaringan pinayungan linayunganipun Gusti Allah ingkang mulia tansah dipun paringi kelancaran. Ugi kula tansah anyunaken dumateng sagung para pamirsa supados tansah ginanjar kawijinan lan ugi sagung para ingkang sami asesdadian tansah dipun paringi lancar laris laris saking wonten Gusti Allah ingkang Maha. Mbok bilih mekaten semanten ingkang saged kula aturaken pinangka talangan atur saking Bapak Pimpinan Kesenian Jadilan Turangga Harya Seta panjenenganipun Mas Riyanto kepareng kula nyuwun pangapunten. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun sasinapurna kotoranipun terus bicara tingkat saji Bagian para putra hanang dari ambal warta ingkang angka 6 taunipun kagem yukum marang gedruk bulatan sajaya lestari kagem brogo dumugi sak raminya
Niki Mas Yanu kalau bisik-bisik. Gimana Pak Kang Mas? Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun Injil. Selamat ulang tahun kagum Kumbara Gagrem tentunya menika Kang Mas. Ambal warsa ingkang ongkon namtonipun. Oh izin Mas. Iki nek carane bocah mek kelas 1. Kelas 1 ya Mas. Semoga kanca-kanca dipun garap. Lalu kita ketelu ben ngatur ke pembagian Jos Ngerawo, ngatur saning Yoning Prarawo, Sempinarak Semilenggah Kampreksani dumugi wanginipun paripurna ing samangke. Dene pagelaran ing samangke beksan sing para putra katur beksan 3 babak dumugi wansi purna ing samangke. Pemilih para putra sampun Mas. Tonton-tonton yoga. Yogane nom-nom. Nom kabeh bagus kabeh Mas. Nom kabeh bagus kabeh. Sumringah kabeh. Sumringah kabeh. Duite oke. Guyang-guyu wae.
Sing dene ya nom kok, Mas. Sidene ya. Wingi. Wingi. Le nom wingi. Pokoknya lucu-lucu nih. Heeh, gak lucu-lucune, lah gak nyeneng-nyenengke ya, Mas. Heeh, saya meneh sik ngeson kae ya, Mas. Sing pundi? Sik ngeson sedanten lah ya bagus kabeh. Kayak lagi gemes-gemesi. Sekarang ya anak kue Mas Rindu ya. Heeh, iya. ROS Audio Sound System tentunya, Mas. Iya. Watur posisi. Ya, gendera lagi, Mas. Ya. Diucapkan selamat ulang tahun yang ke-6 tahun buat Yukum Baragendrum.
Ya.